Isi apa ya? Anak-anak bantuan apaan apa ya? Oh, anu partai-partai arep pemilu kayaknya gitu apa ya? Tanggal 14 Februari, wis pelet ya. Aku wis terdaftar apa urungnya ketemu ya? Surat tindak kula ajeng pindah teng mriki tapi ngapunten nika teng Jawa kok enten banner gede-gede banget nika kalih enten tulisan pos DPT niku sih artine napa? Iya Pak, nika sing nang ajeng niku banner pemilu. Oh. Saya dapat kan nonton coblosan lha iya. Tanggal 14 Februari tahun 2024. Ya, terus nyakin ngapurane nyokan pengantin anyar mbak ya. Oh, di pengantin anyar kepengin kembun karo bojo kayak ben jalane ya iya iya kepengin kembun karo gawe kakak lha nyokane kae wis terdaftar nang Karang Anyar kira-kira nggak mari ngene esuk bisa milih apa ora ya mbak. Oh bisa Pak, niki kan pengajeng niku penonton istilahnya DPTB. Iya Bu, DPTB itu kepriwe Bu? DPTB niku daftar pemilih tambahan. Bisa nggih jenengan punten daftar teng Karanganyar. Nah, jenengan pun ngurus surat-surat pindah teng mriki terus KTP lampu kampanye dados niku jenengan saged hubungi TPS. Lah terus KTP ku kok kepriwe iki ya dicabut apa kepriwe? Ini jenengan nek daftar niku kan di KTP sing anyar Pak, sing KTP sing wis pindah nenek. Nek KTP ini beda, terus niku saged kanggo kakak. Oh, jadi syaratnya orang aneh ya? Kalau pindah pangkana maring ini, itu orang aneh tuh pengen beli nang kene. Iya. Oke. Kalau nggak tentang karena di KTP, KTP kan biasanya itu sesuai. Nih gue sadar nggak di kakak. Lah kepengen ngecek sumpah macam itu, gue bisa terdaftar nang kene yang burung bis singkang karangannya pindah nang kemiri, nih gue kepribun itu. Nih gue bisa ke online. Oh, online. Cek DPT online. Oh, kan. Oh, oh, oh. Nah, jenengan bingung sumpah mi jadi dicekakan di sabet. Oh. Makai kulo cekakan pun terdaftar nopo tirai. Teng PPS. Iya, PPS. Dan itu jenis anu lambine niku gambar kayak gambar sing dodolan es teh napa nggih niku gambar napa niku maksudnya kok itu mas surah kali sulu Pak. Surah niku kepripun, sulu niku kepripun niku Mas. Surah niki singkatan saking suara rakyat, sulu niki singkatan saking suara pemilu. Nah, niki surah niki nek digambaraken niki laki-laki, sulu niki wonten gandanane berarti niki perempuan. Niki mewakili laki-laki, niki mewakili perempuan. Oh. Niku niki maskote pemilu 2024 Pak. Wah, lalanya sih kurang pengalaman. Ujar pun niki gambar bakul es. Ayolah. Kamu kesupen Pak Februari 2024. Pakai pilih, gitu. Keluarganya dicap, bocornya dicap Pak. Kamu lagi masih pengantin anyar ampun kelalen kok. Iya. Bro. Nomor siji lah, Bro. Bro, kata Sneko. Ampun korbut lah, nggih. Ampun korbut. Nggih. Oh, nggih kata Sneko nggih, Mbak. Nggih, kandeng niki kula nggih ajeng nerusaken niki damel surat pindah nggih ngan kata mangke men kajeng kula kali bojone saged noblos bareng. Kula tak nerusaken teng kecamatan. Matur nuwun banget niki Mbak, Mas nggih. Penjelasane niki saged dadi padange pikiran. Dadi ujarku mbok pindah pangkaranane ora bisa noblos jebulane bisa noblos mantene. Nggih matur nuwun sangat nggih Mbak. Nggih sami-sami matur nuwun lancar nggih Pak. Nggih, semoga lancar lah nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suara
Aja kemarin, aja golput. Golput bukan solusi. Mari memilih untuk negeri.